pasar dandan dulu. Mau jalan-jalan dandan dulu, ya bersolek dulu, ngilo dulu. Kocone kok pecah, jebeng bayi. Salah, bersolek dulu. Ya. Rupaku tambah ayu. So neng diki, ayo. Arep so 17-an apa so neng diki? Ayo, kono. Kocone kuwi lho, la kok ora utuh iki piye kuwi? Hah? Piye kuwi ya jalan ijol karo bose. Nah, karo bos Rudi. Gawa benges ora kuwi. Lah, kocone ganti anyar. Lah. Utuh to, nyawang. Upamu kaya sapa kuwi? Ayo. Kaya kowe dhewe to, kok bedes. Ya wis. Ayo ta. Ayo kena. Tata sing ayo nganggo benges. Iya. Ayo terus. Ayo ndang mlaku-mlaku kono. Mumpung malam Minggu iki. Ayo kono. Dan dibeli kono pacar-pacare. Ayo. Jane endi? Mangan soto apa mangan sego pecel kono? Ayo. Wis ayo parang los. Losi. Dada sayang. Oh, durung. Dada penonton. Iya. Aku cantiknya penonton. Iya. Kayak penyanyi. Iya. Halo penonton. Iya. Oke Lose. Oke penonton. Terima kasih. Matur nuwun.